Sepurane sing akeh Kang, aku gak iso melu metu. Masyarakat bawah ra iso kena hawa ingkang dhuwur. Padha karo marani pati Kang. Wah, aku ora ngerti. Tapi masmu kok bisa dhuwur? Laine ra iso, kecuali Bambang karo bapak. Lan Bambang duduk masku, kuwi adikku. Percaya ngomong masmu. Peanwe diapusi, digudo adikku. Walah, ono-ono wae adimu. Ngene Kang, sampean keisok ning kene terus, sampean kudu melanjut nek urip di dunya dhuwur. Enek masalah sing